Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum Asy' Abu Ayyub Yusuf bin Ayyub Al-Hamadani rahimahullah ta'ala. Wa ta Abu Yaqub awhadul a'immah. Iku siji-sijine imam ya, termasuk imam sing unggul keman. Wantahat lan dadi tutup ilaahi maring Abi Yusuf apa tarbiyatul muridin, apa ngrumat pira-pira wong sing kepengin dadi apik, kepengin dadi wali, kepengin dadi wong bener di Khurasan ana ing daerah Khurasan. Wastamalan kumpul indah Abi Ayyub bi khoniqatihi ing dalem pondoke Abi Ayyub minal ulama iseng pira-pira ulama wasulaha lan pira-pira wong saleh. Sapa jamaatun sapa jamaah kasiratun kang akeh. Wan tafaulan padha ngalap manfaat sapa ulama utawa sulaha sedanten wau bihi kelawan Abi Yaqub wa bi kalamihi lan kelawan fatwane utawa dawuh Abi Yaqub radhiyallahu anhu. Wa min kalamihi lan iku setengah saking dawuhe utawa fatwane utawa nasihate Abi Yaqub radhiyallahu anhu utawi ngeten niki sedanten nggih. Sedanten iki dados fatwanipun ya. Terus ngeten nggih niki makalah saking kitab At-Tabaqat Al-Kubra karanganipun Imam Sa'roni. Dados teng Tabaqat Kubra itu ada beberapa nama wali ya, sesuai urutan tahun. Imam Sa'roni sekitar tahun 900 lebih ya, pun abad 10. Nah, itu beliau mengumpulkan makalah-makalah para ulama, para wali sing muktabar ya. Nah, kula sering sinau terus kula gadah kepentingan teng mriki, kula ulang teng mriki dados ngeten nggih. Ora ana makalah utawi akidah utawi cecekelan nggih utawi napa cara mriki nggih cecekelan nggih. Kecuali iku ndadekno parek teng Allah Subhanahu wa taala utawa ndadekno adoh sange Allah Subhanahu wa taala. Sebab niku Sulam Safinah berkali-kali mengingatkan juga Sulam Taufik akeh ning zaman akhir wong gegampang omongan, padahal omongan iku ndadekno dia keluar dari napa Islam. Di hadis sahih lebih ngeri lagi. Ada seorang melafadzkan satu kalimat, dia tidak mengira sama sekali. Tapi kalimat itu mengangkat dia ila a'la iliyin sampai derajat tertinggi. Juga sebaliknya ada kalimat yang dia tidak mengira sama sekali, tapi kalimat itu menjatuhkan dia sampai asfalin napa safilin. Lah niki kula riyen ya rapati paham ya namung iman mawon ya tapi rapati paham. Sausé kula ngaji, sausé kula tambah tuwa, tambah berpikir, tambah sering ibadah. Saniki kula ngerti sing dadekno pareke kula jenengan teng Allah niku satu kalimat. Ya satu pemikiran atau satu akidah, satu cecekelan. Niku rungokno tenan nggih. Dadi satu cecekelan, satu akidah, satu pemikiran. Lah niki kula gadah silsilah ngantos dugi Rasulullah betapa bahayanya kita kalau punya keyakinan kalimat yang salah. Sebab itu lewat ngaji niki kula yakin, ainul yakin lewat ngaji kula berkali-kali sing muktamad ya sing wonten silsilah dugi ulama-ulama riyin. Semoga cara pandang sampeyan terhadap Allah Subhanahu wa taala ndadekno parek nganti diangkat ila a'la napa ilin. Ini saya beri beberapa contoh ya, contoh kasus ya. Yang kasus sampai akhirnya min ahlin nar, yang baik akhirnya sampai mengangkat napa ila ahlin napa jannah. Misalnya begini, ini contoh yang terjadi ya, yang benar-benar terjadi. Fir'aun itu nggak pernah ngira, niki contoh sing dadekno swarga. Betapa saksinya kalimat. Ya, terus kalau ngomong ngelonton, mesti kalau nggak panik ya, panik sewantang pangeran. Nabi Musa ketika ditanya Fir'aun, walhasil dia dakwah terus ditanya sama Fir'aun, wa ma rabbul alamin, kalau menurut anda Allah itu Tuhan, lalu Tuhan itu siapa? Rabbul alamin yang kamu dewa-dewakan, kamu agung-agungkan siapa? Kata Nabi Musa, Rabbus samawati wal ardi, yang menuhani langit dan bumi. Kalimat ini benar.
tapi tidak wakah, tidak bisa mengalahkan Fir'aun, tidak bisa membuat logika Fir'aun itu runtuh. Perlu dicatat di sini Musa ngomong di depan umum, ngendikane di depan umum. Ada Fir'aun, ada Ashraf, ada Malau Fir'aun. Ini rumah tenan nih, sampai nak kepen para pangeran ya. Akhirnya Fir'aun ganti jurus, karena pikirannya Fir'aun itu kalau Tuhan itu di bumi, saya sering jalan-jalan, setahu saya yang jadi Tuhan saya. Makanya Fir'aun bilang, ma'alim tulakum min ilahin apa? Beri. Setahu saya, kalau kemana-mana yang jadi Tuhan itu saya. Soal kemungkinan Tuhan Anda di langit, terus dia panggil Haman. Ya Haman nubnili sorhal ali abluhul asbab samawati fa'attoli'a ila ilahin apa? Bisa. Jadi kan dua kemungkinan ini masih belum bisa mengalahkan Fir'aun. Karena kata Fir'aun, soal di bumi, saya sering jalan-jalan, setahu saya yang jadi Tuhan itu saya. Kalau Tuhan Anda di langit, nanti saat nyuruh Haman bikin piramida, nanti saya mau lihat. Ternyata saya dilihat kan tidak kelihatan. Sehingga dia yakin, ya Tuhan ya saya yang di langit tidak ada, di bumi tidak ada. Akhirnya Nabi Musa melontarkan satu kalimat, di mana ini menjadi sebabnya iman orang banyak. Dan ini kita kenang ila yaumil qiyamah. Dan menjadikan Nabi Musa diangkat ila ala iliyin. Itu Nabi Musa ngendikan, Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Kalau kamu tidak setuju sifat Tuhan yang menuhani langit bumi, sekarang Tuhan saya adalah yang menuhani kamu dan nenek moyang kamu, mbah-mbah kamu dulu. Wah, itu langsung runtuh Fir'aun. Karena semua yang dengar di situ itu langsung jadi iman, meskipun tidak berani menonjolkan iman. Ini betapa saksinya kalimat, karena pikiran mereka, iya Fir'aun udah bapak, di mbah, di buyut. Nak Fir'aunnya pangeran, babanya dulu tanpa Tuhan. Karena Tuhannya datang terlambat ini. Nah saat ini wong soleh itu goblok-goblok, ini musibah paham ya, ini penting. Terus kesaktiannya kalimat itu sampai wa qala rajulun mu'minum min ali fir'auna yaktumu imana. Kenapa mereka iman? Karena setelah debat di depan umum, Fir'aun itu Nabi Musa mensifati Tuhan dengan satu kalimat wa rabbu abaikumul awalin. Jadi sing darani pangeran ya pangeranem, lan sing mengerani mbah-mbahmu buyut-buyutmu dhisik. Mereka tersadar kalau Fir'aun Tuhan berarti mbah-mbahnya dulu tanpa Tuhan. Karena Tuhannya baru lahir kemudian. Itu kalimat. Paham gitu. Terus kalimat itu sekali marakno pangeran itu abadi ila yaumil qiyamah. Ini disebut kenapa Nabi Ibrahim diangkat Khalilur Rahman mergo napa wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Mulane kula suwun teng mriki sing ngaji kula, ketika Anda dengar kalimat kebenaran, ku dadekno alat taqarrub ila Allah. Karena kalimat ini akan memandu kita ila yaumil qiyamah. Nggih, memandu kita ila yaumil qiyamah. Orang kalau tanpa kalimat yang di hati itu pasti sesat karena dia tidak punya panduan. Nggih, tidak punya nopo? Panduan. Lah kalimat yang sebaliknya medhit itu oleh. Pemenang nak sampean melarat medhit ya oleh, juga ya oleh, medhit itu oleh. Tapi sekali salah kalimat, woi iso neraka tenan. Niku sing dialami Sa'labah. Nggih, niku lho sekane sing dialami sinten? Sa'labah. Sa'labah niku sahabate Nabi riyen digelari hamamatul masjid. Diarani merpatine masjid, mergo ora tau pot sangka napa jamaah. Dekne sekali salah melayu. Berkali-kali sesuk Rasulullah curiga. Ya Sa'labah, kenapa kalau Anda setelah salam langsung lari? Ya Rasulullah, istri saya di rumah itu dalam keadaan tidak pakai baju. Dan dia bisa sholat setelah saya datang karena gantian pakai bajunya. Ya sudah gitu, Nabi hanya diam. Walhasil karena itu berulang-ulang, Sa'labah, ya Rasulullah kalau keadaan ini terus buat didoakan supaya saya lebih baik, ekonominya lebih baik. Rasulullah ngendikannya datar mawon. Ya mungkin itu lebih baik bagi kamu. Mungkin ganjaran mapi ya melarat itu. Terus hari kedua Sa'labah minta lagi sampai hari ketiga minta. Suwe Rasulullah, iya kita dongakno sugih karena agak didesak gitu. Walhasil setelah didongakno sugih ini mulai wedhuse kathah. Niku mulai mboten jamaah dhuwur, suwe ra jamaah nasar. Suwe ndak jamaah sama sekali sampai wedhuse iku mabenal jabal. Jadi tiang Arab ada gunung-gunung kecil terus istilahnya nak saking akeh wedhus napa mabenal jabalen. Nabi itu masih tidak tersinggung. Ya masih biasanya jamaah dia ora wajib mboten fardhu ain. Tapi ketika Nabi kirim utusan zakat, perlu diketahui nak wedhus 40 ora zakate setunggal. Nggih, nak 80 kali.
Setong wae pokoknya nak 1000 nu kira-kira pinten. Pokoke nak 1 sewu digawe loro, nak 1000 berarti pinten? 20 kan. Cuma selawe nggih. 1000 selawe. Nak 2000 piro? 50. Nak 4000? 100. Lah iku wedhuse sak labau sahabat ngitunge sepakat sak dhuwure 4000. Walhasil hari pertama masih tidak mau zakat, hari kedua agak mau. Hari ketiga ketika sahabat yang diutus Nabi minta, sak labau iku komentar elek. Sebenarnya ketika medit itu Allah jek maklumi. Yaiku ngomentari kekasih Allah rupane Kanjeng Nabi Muhammad dikomentari hadza kharat. Iki ra zakat tapi pungli. Wah, iki ra zakat tapi napa? Pungli. Iku Allah tersinggung. Wong Rasulullah kok darani tukang napa? Pungli. Waktu gale PKI niku madakno kiai iku mbek ketua geng. Kok tengok-tengok ning omah dhuwit teko dhewe. Iku koyo ketua geng sing duwe preman akeh di story. Oh iku agelo tenan. Dadi wong nak salah kalimat. Mulane ra iso PKI seneng kiai. Mergo nganggep kiai kok ketua apa? Geng tok setoran. Paham ya? Mboten iki cerita betapa bahayane napa kalimat. Mulane iki hati-hati. Mulane kalimat itu sekali itu mancep, itu berat. Mulane niku kula suwun lewat ngaji niki sama nak ben parot pangeran. Ora usah aki-akian istighfar, ora usah aki-akian nglafatno kalimat thayyibah. Tapi kula mohon kualitas kalimat sing diajarkan Allah niku tertanam tenan teng ati. Insyaallah sampean parek tenan teng pangeran. Mergi kalimat ini yang mandu kita ila yaumil kiamah. Paham gini, penting kula aturaken. Bahkan kula nu merasakan berkali-kali. Nggih, mungkin kalau suatu saat sampean niru nggih monggo mawon iso. Saya itu pertama kali ngalami kasaf itu pas makan, bukan pas wiridan, nggih pas makan. Dulu Rasulullah ketika cerita kasaf syafaat nggih pas napa? Dahar. Kula riyen ya janggal. Tapi setelah saya ngalami pernah sekian detik kasaf itu pas makan. Karena makane orang alim, nak pas waras ini cerita pas waras nggih, mboten pas ra waras nggih, pas napa? Waras. Karena kita ketika makan tuh kan bismillahirrahmanirrahim misalnya. Terus kita makan. Lah ya jare menungso mletene ra karuan. Kadang muni butuh bupati ya gengsi, butuh kanca gengsi. Butuh wong liya gengsi. Padahal menungso iku jek duwe akal. Tapi kita ngletek, jarene makhluk paling mulya, paling duwe akal, jebule nek ora mangan mati. Nek ora ngombe lemes. Akhirnya nashhadu bidufina. Kita sangat bersaksi kelemahan kita. Lah ya mletene ngene trimo butuh kangkung, nggo asupan gizi, butuh gedang, butuh beberapa makhluk sing gak duwe akal. Akhirnya mangan mbek nangis ya Allah cek doife aku terima butuh makhluk sing tak sifati gak diakal. Lha nek nganti makhluk iki somong mletemu ngono diakal kok butuh sing ra duwe akal. Wis mulai nangis. Terus ngoten. Ya Allah Gusti cek. Akhirnya kasar. Jadi itu kalimat setelah kita dipandu seorang ulama meskipun kita hanya niru. Dalile manusa doa ya butuh mangan iku. Ya butuh mangan. Jadi nak khase pangeran agak butuh mangan. Malaikat ya ora butuh mangan. Lah iki manusa mletene ngono. Butuh mangan. Itu kalimat sekali tepak ya mandi tenan. Mulane ketika Maryam dan Isa iku ora darani pangeran, iku mau ngono tok. Mal masih ibnu Maryam illa rasul. Qad khalas min qablihir rusul wa ummuhu siddiqah kana yakulahid ta'am iku ya doyan mangan. Kalau yang nerangkan ulama itu punya kualitas yang tinggi karena butuh mangan ini jelas dhaif. Mulane masyhur ketika perdebatan Ahmad Didat dengan Stanley Fischer seorang pendeta dari Swedia itu sampai pendetanya tidak bisa jawab kalau Yesus itu makan jangan-jangan pas Anda sembah pas dia berak itu kan ngeri betul itu kan ngawur betul itu. Ya ngawur tapi itu mematikan waduh itu kan. Ya itu kalimat, makanya ini kan cerita, itu kekuatan kalimat. Terus orang mengenang terus, betapa tidak mungkinnya Yesus jadi Tuhan. Itu yang menjadi takorup kan, orang terus ingat terus, betapa Yesus tidak mungkin Tuhan. Lah saya wong soleh-soleh itu rada kalimat sing situ. Perkara ini wiridan, pengen disepuro pengiran untuk mlebu napa? Swarga. Iku egois, kriminal terus. Orang soleh atau ulama itu harus bisa menguntai kalimat sing dadekno pantes, dadekno takorup ila Allah. Iku kalimat sing mematikan kebatilan. Liyuhiqqal haqqa wa yubtilal batil. Liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Jadi tugas ulama sing barang hak yo ketok hake nemen, sing barang batil yo ketok
Batin. Dan itu hanya kalimat. Yang bisa memoles ini hanya apa? Kalimat. Wong kula nu duwe kanca, niki kisah nyata, niki kisah guyon tapi nyata. Betapa ampuhe kalimat. Kula nu duwe kanca, bapake nu kiai, ya kiai tenan. Ya di pondok ya kiai tenan, ya waras maksudnya dalail waras. Cuma dekne kiai iki di dosa wayah, cara anake di dosa napa wayah. Padahal wayah ku rak yo oleh, cuma anggere sing wani kan yo oleh. Anake bapake wayah ora tau nyucup. Mergo mangkel dekne pro ibuke, dadi gak gelem nyucup bapake. Cok wayah ku walhasil anak itu mondok ning Jawa Timur. Kiai Jawa Timur rata-rata rak wayah. Lah mbek kiai ini sing wayah tetep nyucup. Iku marine nyucup gara-gara ditimbali bapake. Cung, kowe mau ya nyucup iki mungkin nyucup guru. Padahal anake cilike jurumiyah takrib ngaji mbek bapake. Bareng rodok ngalim ngaji ning Jawa Timur mbek kiai wayah juga. Terus lah bapake oleh matekno kujaya anake mau ngomong ngene tok. Lah iya mbek kiaimu sing gurune tok mbok cucup. Aku ya gurun ya wong tuam. Kok ora mbok cucup? Padahal padha-padha wae. Semenjak iku mbek bapak itu cucup meneh. Perkarane bapake duwe dua napa status. Ya guru ya wong tuwa. Salahe padha-padha napa? Wah ya. Terus kau dengar angen-angen bener bapak Gus. Kiaiku sing wayah ora tak salahno. Sing iku wong tuaku. Tak salahno. Padahal wong tuaku duwe 2 poin. Ya bapak, ya guru. Iku kalimat maksud betapa iku saktine napa? Diling-iling. Lah nek padha-padha wayah iku dosa ora nyucup, guruku ya ora tak cucup perkarane. Wayah. Lah iki wong tuaku. Di status loro ya wong tuwa. Semenjak iku dekne nyucup. Wes gremeng lah Gus nyucup kok. Iku kalimat. Terus keempat, mboten iki sampean ben percaya betapa kalimat kena nggo alat takor. Betapa kalimat kena nggo alat napa? Takor. Ibrahim bin Adam kan wali terkenal, sinten sing mboten kenal Ibrahim sinten bin Adam. Dalam dunia wali Ibrahim bin Adam terkenal. Ya wong alim, ya saleh, ya rapati di dhuwit dene wong ulama. Dia murid sugih donatur. Sugih pol murid donatur pedagang. Pedagang donatur sugih. Jenenge Sakik Al-Balkhi. Dhisik mantan pedagang. Suatu saat dia neng perjalanan teng Sam wonten ngerti manuk niku pincang, picek. Sayapnya patah. Walhasil dalam keadaan sayap patah, pincang niku manuk-manuk liyane ngekeki mangan. Walhasil gak mati kelaparan. Sesuk dekne pikir. Pincang picek untuk rezeki apa tak rewangi dagang tenanan. Tapi dia donatur santri. Walhasil dekne mutusno aku tak zuhud, nak untuk rezeki. Buktine manuk pincang picek ya untuk rezeki. Wes sampai mutung karo rugen. Mulai mutung. Dia berkeyakinan situ. Marine gara-gara kalimat gurune. Bareng sowan Ibrahim bin Adam pamit tapi dadi wong zuhud ora usah dagang, ora usah sugih. Mek gurune digodlok. Murid bento. Lha opo niru sing picak-pincek? Ora niru sing ngekeki mangan kowe. Iku mulai pikir. Niru kok sing dikeki mangan, niru sing ngekeki mangan ayo kena. Dia pikir, nggih. Terus sampai gurune dalil al-yadul ulya khairun minal yadis sufla. Lah itu kadang kita kelirune dadi kiai kan ngono niku. Dadi nak roh kiai disalami template. Kadang wong kepen dadi kiai, tapi kan dadi objek. Sekali-kali niru kepengin sing ngekeki ya kena. Dadi gagah. Napa? Lah iku wong lah ya itu bandine kalimat. Semenjak iku dekne tetep dadi wong sugih, dadi wali jalur sugih ge murid Ibrahim. Gara-gara digojlok gurune, niru kok sing dikek pincang. Niru sing ngekeki ya kena. Lah ngono ku yo ngenteni dielingno napa? Guru. Itu kalimat. Terus walhasil kalimat ku nak tepak tenan yo ngangkat wong ila a'la napa? Iliin. Nak ora tepak. Kan kula nate gadah ide nggih, kula ada kiai-kiai teng daerah kula. Aku yo umpama dadi kiai induk. Wong Jumatan takon bayar, 10.000 tadi Bang. Wong malah harus Jumatan, Gus. Ora aku iso mben ditakoki pangeran ra iso jawab. Wong nak moro biskup bayar ya kok bek. Delok konser bayar ya kok. Tapi bangsa swarga nak bayar kok. Ora payu, dadi tak giling-gilingan tak swarga iku yo bayar. Tapi resiko Gus mungkin harus Jumatan. Tapi aku iku cek ganjel. Riyen bapak niku nggih sering nggih pernah ya, meskipun tidak sering pernah. Aku iku mbek ziarah Wali Songo, ora tak geduga niku sitok. Nak rong bus mandek ning masjid mau nguyah tok ora bayar. Iku aku ora seneng blas. Lah iku nak rong bus nguyah wis piro. Gak bayar.
Lah lucune ngono ku nek ning terminal utawa ning nggon resmi bayar. Lha kiai sak rombongan kok elek kok bareng. Lereng. Lah bayang nek 2000 ping 2 bis sak bise kan swidak. Nak ping pindho pinten? 120. Nak bayar 2000-an amun pinten? 280 kan? 240 kan? Wah, iku pengurus masjid ngongkon merbot tukang resiki kan lumayan to, duit pinten? 200 pinten to? 40. Lah ora bayar blas. Lah iku nak uyat tok, nanti separuh ngising. Semenjak iku wong sing sering didhawuhi bapak. Wah, eling terus. Wah, anggere ning uyah bayar. Perkara eling terus. Lah iku mandine kalimat. Eling terus dibandingno. Paham ya? Terus wong iku kudu ro. Lah iku kalimat. Ya niku napa? Kalimat. Mulane kalimat iku mandi wong mesti eling. Lah sakniki wong iku jarang menguntai kalimat. Padahal kalimat iki sing dadekno keyakinan. Jadi wong nganti yakin Isa iku ora pangeran, perkarane lha Ahmad Didat uraan den. Anarkis carane debat. Tapi saat itu ada seorang mahasiswa dari Swiss langsung menyatakan Islam oleh ngomong lucu. Sepertinya Tuhan Anda lebih menarik karena tidak makan dan tidak beres. Perkarane. Jadi yang perkara kalimat tuh lucu kan? Lah ini kalimat maksudnya cerita kekuatan apa? Mana ana wong dibojo elek betah yo ana. Cara alasane rugen bojo ayu akeh disangu wong Gus elek ora. Terus betah perkara yo kalimat sing hibur gitu apa? Kalimat. Tak kalimat tobat. Dadi iku kalimat. Paham ya, mulane kula suwun apalagi kalimat yang kita pelajari kalimat sangka Al-Qur'an sangka napa? Kula jek eling ren didhawuhi guru kula. Guru kula niku tiyang-tiyang alim nggih lugu-lugu. Ya nek ngendikan ya semacam didat tapi luweh napa nggih luweh priyayi. Darani Yesus ku anake pangeran, tapi rawani cerita pangeran kelone iku kapan? Aku nanti saiki jek eling. Artinya di Quran juga ada semacam itu, sejenis itu, cuma ada sevulgar itu. Gini istilah Quran, anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sohibah. Sohibatun konco wedok. Artinya nak wis wani darani dia anak kudu wani cerita kelone. Padahal ya rumput to bareng notok wis. Lagi kalimat, maksudnya ini napa? Kalimat. Paham ya, mulane kula suwun jenengan harus punya kalimat jitu sing dadekno taqarrub ila Allah. Misale sampean melarat dina wong macam-macam. Sampean kudu di kalimat jitu. Semua urip ku ambek pangeran, aku ning kuburan ya ambek pangeran. Engko sowan pangeran yo dhewean, urip yo dhewean, napa peduli omongane wong. Setidaknya ada dua penghibur. Yes, maksa-maksa sithik tapi sementing dua kalimat sing napa menghibur. Jadi ku kedikjayaane napa? Kedikjayaane napa? Kalimat. Nah, kemudian setelah kalimat ini dijaya, bisa salah tadi yang ngangkat pada napa? Bisa napa asfali napa? Safilin yang bisa menjerumuskan kados wau. Saklabah muni napa? Khor. Padha BPKI muni kiai kaya ketua napa? Nampa napa? Setelah ngajar. Jadi PKI cari kiai kaya ketua geng karo PKI. Nampa apa kan? Setoran. Kok dekne mbela kaum napa Bu? Buruh. Wah, itu tertanam tenan yang komunitas PKI. Wame jenenge roh kiai ora seneng mergo padha karo roh ketua napa? Nampa napa? Setoran. Tengok-tengok nang omah nampa gratis. Wah, iku tertanam tenan. Wah, watek lho. Saking mandine kalimat iki. Lah rutine sing gelem salam templek ora duwe kalimat sing kampanye supaya wong salam templek. Ya repot to. Ya tunggale wong ora elek ngoten niku jare alasane. Ayu yo mangan elek. Yo mangan. Kan ada 3 teori ya dalam masalah wayo. Ana wong di bojo sitok judes. Terus semua wayo, sitok wae judes. Apa meneh loro walah kaya apa ya. Ana sing tetep wayo, sitok ya judes, loro ya judes, telu ya judes. Aduk telu ora rasane wong telu. Karane wis lagi sitok jebule tetep judes. Akhirnya 3 kalimat ini memandu beberapa orang. ya baru kayak kalimat sing sitok trauma tenan. Wes iki musibah terakhir sitok wae, aja nambahi meneh. Dikeranyam wong sitok wae berat ngene, ora dikeranyam wong loro. Apa meneh wong napa? Telu. Tapi cara berpikir orang lain, apa nak sitok terus gak judes? Ya judes. Loro, judes telu. Akhirnya milih telu wae. Perkarane padha wae, sementing ora rasane
Wong telu. Lah wis repot terus. Sing jenis niki sing repot, sing parah niku. Artine parah niku. Cara guyonane tapi niki guyon niki mboten tenan anak sini guyon, tapi masuk akal. Go sing di bojo telu sing repot. Kok iku mau nak nganti dekne goncekno bojone tabrakan niki sing diurusi sepeda motor. Ditakoki, Pak Haji kenapa tidak ngurus istrinya? Sepeda motor saya ini belum lunas. Kalau yang ini banyak di rumah. Resiko banyak. Mau tabrakan. Bojone ra diurut alasannya. Kalau yang ini ada serepnya. Kalau ini tidak punya. Itu resiko. Resiko perkara ini. Jadi repot. Mulane wong di bojo telu siap-siap nek lara diperhatekno perkarane. Ana sarepe napa? Lho. Nek bojo telu sisi tok het tenang ae. Lah bojo sitok. Repot. Nek iku ya kalimat mbok logika ku dadi napa? Kalimat. Lah niki kula crita takara kula teng Allah. Kula yakin niki kula nembe pertama niki kula crita. Kula roh rasane kasuf niku pas mangan. Gara-gara pas mangan tuh banyak napa berkecamuk pikiran-pikiran. Lah yo kadang wong jaga gengsine iku wae ra gelem ketemu presiden, ketemu menteri, ketemu jare ra butuh wong. Tapi ra wong tapi kok ijek butuh makhluk sing jarine ra di akal, rupane kangkung, sayur, iwak lele. Nek ra mangan yo lemes tenan. Akhire nyakseni dhaifku tenan. Bareng nyakseni dhaif wis akhire la haula wala quwata illa billah. Tapi ape dewa-dewa ana pakanan yo ra iso, nyatane malaikat ra mangan yo urip. Akhirnya eling Allah iku kuat gawe makhluk urip selawase tanpa mangan kaya malaikat. Ana wong jarene mlete butuh pakanan. Akhirnya berkecamuk ya wis pancen inna wa ala kulli syai'in qadir. Dunya wis ora ana sing kuat namung Allah Subhanahu wa taala. Saya pernah ngalami satu kasus pertanyaane ngoten. Kalau kiamat itu mukhal gara-gara angel, nangekno wong kok kubur gara-gara angel. Cara kula iku padha-padha dadi pangeran, kangelan saiki lho. Ngurusi wong mulai Nabi Adam nganti saiki karepe macem-macem. Cek doyan sego kabeh. Lho kalau urusan angel, padha-padha wong kafir bayangno angele tangi saka kubur, angel ngurusi wong sak ini gitu. Cek doyan mangan kabeh iku pangeran kudu nyediakno sedina beras piro. Banyu piro. Urung kakean polah kabeh. Urung nyebaro SMS sak donya. Mulai wong selingkuh, wong pacaran sampai wong utang dituruti kabeh mek pangeran. Artinya ngelola yang sekarang saja menusollah ya tahta kudratihim, ndak dalam napa kudratihim. Paham sih kalau maksud gitu. Artinya wong nak darani kiamat ku mohal, mergo koyo ora kebayang ning akal, ngurusi wong sak donya saiki ora kebayang. Makanya saya pernah berdebat sama orang orientalis, sama orang setengah PKI. Pak Bak, menurut saya orang jadi lemah, jadi orang lagi itu mohal. Nak cara aku, gen dari Nabi Adam satu, menurut Anda manusia semua dari berapa gen? Dari satu orang, yaitu Adam. Luwih mohal, coba memecah gen mulai Nabi Adam jadi miliaran orang dan semuanya jadi gen yang sempurna. Misalnya kayak Ruhin ya ono jantungnya, ono paru-parune, terus gen zaman Nabi Adam tingkat kepadatan itu piro? Ukurannya es nano, tapi buatan senti tapi menapa nano. Jadi saya pikir gen Nabi Adam sitok ketika ada Qabil Habil Labuda Iklima sempurna. Dia anak neh yo. Misalnya kata Ruhin, anak piro? 8 ya. Piro? Mbok loro dene. Dadi ana sing carane ngrasakno wong loro ora usah zina, carane pegat rabine. Nah iku rugen umat dadi ra usah wayah tapi ora rasane apa? Wong loro. Tapi aja telu kan kok tambah repot. Ndak sampean saiki pikir, gen 1 dari Nabi Adam terus turun ning anake. Ketika ning anake jadi gen yang sempurna. Ora kok saka Nabi Adam mripate loro tok anak karek sitok. Engko tok putu entek. Loh, harusnya kalau berkurang kan ketika dibagi itu menjadi gen yang tetap apa? Sampai saiki. Artinya gini, jaga habitat manusia, populasi manusia mulai Nabi Adam nganti saiki ku yo angel. Jutaan tahun njogo. Artinya bayangno angel padha angele, toh Allah membuktikan bisa. Mulane kula rata-rata ulama nek ditakoki pangeran, kowe mati mbek urip seneng ndi? Seneng urip. Perkarane nyekseni ayate jenengan. Mulane ana ulama takoki ape mati nangis. Kowe jenengan ulama ape mati kok nangis? Aku ora nangisi pe mati ku ora. Aku nek ijek urip ijek melek iku nyekseni ayat-ayate pangeran. Aku atiku nek mati terus mau turu ngono wae.
Akhirnya ambek Allah dijamin ora ke wali nak mati tetep iso delok ayat-ayat. Cek iso keluyuran. Malane khase wali wis mati iso keluyuran. Perkarane ndekne mau jalukane ku kula nak mati Gusti ampun nganti turu. Mesti mboten roh ayat-ayate. Jenengan. Mulane masyhur Sayyidina Ali ngendikan sing dikutip semua ulama seluruh dunia. Fa wallah ma yasurruni an amuta tiflan. Aku ra seneng umpama mati cilik faud halal jannah. Terus aku dilebokno swarga. Kena apa Ali? Aku agak roh nyekseni variasi kudrahe pengiran. Jadi gamane aku gak seneng mati cilik. Senajan to mlebu swarga berarti aku gak roh variasi kudrahe pengiran. Aku seneng urip nganti tuwa roh variasi ayat-ayate Allah. Disebut ayat napa ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Jadi urip digawe variasi macam-macam ini ben kowe roh nak Allah ala kulli syai'in. Ana anake presiden dadi tersangka. Kok anake wong tersangka dadi presiden. Saya pernah ditemuin seorang guru besar, seorang pejabat. Ndekne nangis kodo kula. Pak Bah, saya ini anaknya petani utun, tapi saya ini sekarang rektor. Tapi di kota sekedar jadikan anak ndak mabuk itu sudah senang. Ya itu tontonannya pangeran tak omongin. Lah itu kelebihan ulama tahu itu tontonannya pangeran. Kan naif ya, kita bilang bapak kita ini utun, tapi iso dadekno kita rektor atau dosen. Tapi setelah kita dosen, anak ra narkoba wis bagus. Prestasi. Lah saiki sing darani pinter ku sapa? Sing dadekno wong pinter, sing dadekno wong narkoba. Makanya presiden itu tetap pinter bapake. Karena bapake sudah dadekno dekne presiden dadekno anak era tersangka wis mut-mutan pun. Mulane riyen Mbah Zubair bapake Mbah Mun, abahe Mbah Mun Mbah Zubair sering cerita. Berkali-kali diceritakno kula oleh guru-guru kula. Ana kiai alim alamah, mualim tenan, maca kitab gledek. Pikirane santri sak pondok apa meneh abahe. Walhasil suatu saat bapake dolan iku nguyuh ngarep musala. Nak jadab cek kena ditakwil, mungkin jadab. Nguyuh kocor-kocor di depan umum. Ditakwil jadab iku urusan aurat, ora ditakwil bapake. Kiai ini. Padahal mereka sudah dipikiran bapake mesti luwih napa? Ngalim. Walhasil santri akhirnya ra kuat matur kiai ini. Ya saya badhe tangkel. Tapi nyuwun sewu. Apa cung? Lah nyuwun sewu badhe tangkel. Wis ra apa-apa teng takok apa. Ulian kula nu yakin, ainul yakin nak bapak jenengan luwih alim timbang jenengan. Tapi kok bapak jenengan nguyuh tenggene napa? Pikir musala. Mau kotor-kotor ngarepe tiyang kathah. Ora cung bapakku tetep alim. Buktine iso dadekno alim aku. Sing bodhoku bagus. Tapi terakhir kurbane baik. Oh, bapakku tetep alim iso dadekno aku. Alim sing bodho iku bagus. Mulane kados kula niku susah. Mulane wong sing alim iku kudu susah karena kadang kita ini diciptakno ngalim oleh bapak sing awam. Tapi kesawise alim. Lha aku ra yakin lho Ruhin niku mondok lho, tau juara pidato niku mondok. Sampai dadekno anake juara. Ora gampang. Lah tapi iku ora apa-apa cara pangeran. Dadi bukti dhaife menungso. Maksudnya balik ben kowe roh nak manusa iku dhaif. Ana majikan sugih di buruh akeh. Lho anake sok ben dadi buruhe mantan majikan. Ana raja mluwete. Anake raja mleteni rondo, mleteni wong desa-desa. Jebule dimleteni dadi selir. Suatu saat diangkat dadi permaisuri. Anake sok ben dadi raja. Akhirnya iki dadi tukang kudeta kan sing kecundang-kecundang. Wis pangeran angge wala-wale ngoten. Sing roh sapa ora melok di dunya. Mulane kula mun pemanasan dadi wong alim koyo wong awam bojo kula sering tak omong. Sirine napa lho jenengan anak lunga umbal kok wong awam. Ya sirine nak ceblok ben gak lara iku. Tak omong iki nak ceblok ben gak apa. Nek aku mulya ning ndi dicucuk wong hormat ben nak jatuh kelaranan biasa-biasa. Difahami dadi kula suwun liwat ngaji niki kula suwun kalimat-kalimat sing saking ulama, saking para tiang-tiang bener dadi panduane jenengan sowan ning Allah Subhanahu wa taala. Mergi kula nyekseni tenan. Enggak ada wali yang diangkat wali kecuali punya kalimat sing dikenang pangeran, sing dadekno ndekne wali. Itu di luar ibadahnya itu yang paling dikenang itu malah kalimatnya.
Kados Abu Yazid Al-Bustami itu pertama kasuf itu dia karena punya kata-kata ngeten. Niki rungokno tenan ya. Abu Yazid nak wiridan mboten kados jenengan muni astagfirullah mboten wiridan pertama ngeten. Gusti, nak kula senang jenengan iku wajar, jenengan iku sugih. Sugih ngekeki dhuwit, ngekeki rezeki, ngekeki fasilitas. Dadi kula seneng jenengan iku gak wajar. Sing ra wajar jenengan seneng kula, wong ora butuh kok seneng. Jenengan ora butuh kula, tanpa kula ya wis pangeran. Wong jenengan ra butuh kula kok ngekeki rezeki kula iku aneh. Lho nggih to, majikan ngekeki dhuwit buruh mergo dipekerjakan. Saiki kowe maro Jakarta ketemu wong ra kenal ngekeki kowe dhuwit 1 miliar. Ora usah 1 miliar, 200.000 aneh kan. Ndak punya kepentingan, dia ada butuh kamu ngekeki dhuwit kowe. 200.000 wis pek cung. Iki wong kok apike ngono, ndak punya kepentingan kok memberi. Lah Allah itu gak butuh kita, tanpa kita pun sudah Tuhan. Tapi ngekeki. Sehingga akhirnya kita untuk duit 1.000 ya seneng, untuk mangan sak piring seneng. Kita ini ndak berhak mendapat itu. Apa meneh sing ngekeki zat yang ndak butuh. Wah, akhirnya hari-hari Abu Yazid itu mbok duit sithik ya seneng. Ya Allah jenengan ra butuh kula kok ngekeki kula niku aneh. Baru kayu diangkat dari wali papan atas. Sopo sira kenal Abu Yazid nopo? Al-Bustami. Lan kados kula bareng nggih isen tenan mbek pangeran. Wong pangeran ra butuh aku, maringi aku ya alim, jadi murid ruhin mah. Tak kongkon ya nurut. Wah, kan luar biasa. Kowe barang yo ngono kan. Aku ya ora tau ning salon kok keriting. Wah. Ya begitu seterusnya. Wah, itu kan ndak gampang. Jadi Abu Yazid tak wiridan, ya Allah, kula seneng jenengan iku wajar, perkara niku kula butuh jenengan. Lu jenengan ra butuh kula kok seneng. Lho wajar to, kaya kita demi untuk gaji kan buruh tenan ning wong. Demi selamat sangka mati sujud-sujud tenan ning gone wong sing ampe mateni. Wajar kan kita sujud ning pangeran yang memberi kehidupan. Lah tapi nak pangeran ngekeki kuwi alasane opo ora butuh. Mergo saking rahmane. Tapi barokah logika yang dibangun Abu Yazid Al-Bustami, wong sak donya sing nderek Thariqah Bustamiyah sadar tenan betapa rahmane Allah. Lha iki barokah kalimat. Nggih barokah napa? Kalimat. Dan iki kula waca nggih napa beberapa kesaktiane kalimat. Lan niki kula waca nggih gawe ulama-ulama as-sama'u ta ngrungokno kebenaran. As-sama'u utahe ngrungokno kebenaran to as-sima'u sami nggih. Baik ya Indonesia separunan semua itu sama wae semua itu simak gitu apa agak padha-padha populer nggih masdar fa'alun to napa fi'alun. As-sama'u ta ngrungokno kebenaran iku safarone padha karo perjalanan ilal haqi menuju kebenaran. Mulane jenengan kudu sering ngrungokno kebenaran. Mergo kebenaran kalau didengar itu pasti sama saja perjalanan menuju barang hak. Ngrungokno nggih dadi kebenaran iku marai perjalanan ilal haq. Wa rasulun lan dadi rasul dadi utusan nal haqqi sange Allah sing hak. Lah saiki wong jarang krungu kebenaran ya repot. Ya contoh paling gampang ngeten iki kula nyuwun sewu ndak niat nyinggung. Berapa orang yang zina, berapa orang sing pacaran, mesti gara-gara kalimat sing menyesatkan. Misalnya mahasiswa pacaran, wong jenenge canom tetep pacaran, hasil mahasiswa yo nek wis pacaran. Jadi sing ra dipacar malah izin. Gara-gara panduan kalimat ini kan semua orang trennya mahasiswa itu kudu napa? Pacaran. Wong ning donya pisan ra konser ketinggalan gaul. Semua maksiat juga dipandu oleh kalimat. Begitu juga semua taat. Ning donya pisan yang maksiat, pas maksiat sambil bledek. Waduh. Apa wong nek ajimat taate pikirane ra ngono kabeh. Waduh pas maksiat mati. Waduh. Ya kalimat. Dadi sing taat ya dipandu kalimat, sing maksiat ya dipandu napa? Kalimat. Mulane hati-hati milih kalimat nih maksudnya hati-hati milih napa? Kalimat. Niki bakas kebenaran nggih. As-sama'u ting ngrungokno kebenaran sing hak utawa ngrungokno barang hak ku safarun padha karo perjalanan ilal haqi maring barang hak. Wa rasulun lan dadi utusan nal haqi saking barang hak. Saking Allah sing hak. Wa wal tawi samaul haq iku lataiful haqi iku dadi barang aluse barang hak. Wa zawaidu lan dadi bonuse barang hak. Krungu barang hak terus tertanam iku dadekno luar biasa, dadekno kowe tambah-tambah dadi barang hak, tambah-tambah dadi hak. Wa fawaidul ghaibi lan dadi faedahe, dadi hasile ngerti alam ghaib. Wa mawaridu lan dadi nggon liwate barang ghaib. Wa bawadil fathi lan dadi kawitan-kawitane kefutuh, kawitane roh alam gaib utawa kefutuh para pangeran. Wa awaidu lan bonuse fathu. Bonus to, paringan lebih nak wong Arab darani aidah. Cara bahasa Indonesia bonus.
Wa ma'anil kasfi lan dadi maknane mukasyafah. Wa bisyaratuhu lan dadi bisyarah. Dadi bebungahe barang hak. Ya wau kados kula wau nyontokno nggih. Ora ana wong sing yakin Isa uga pangeran kecuali lewat kalimat-kalimat sing dilontarno para ulama. Nggih, sing dilontarno para napa? Ulama. Wis barokah kalimat iku terus memandu kita duwe tauhid ila yaumil qiyamah. Lan disebut napa? Wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibih. Dadi Ibrahim sukses, Ibrahim Khalilur Rahman sukses dadekno kalimat tauhid, kalimat sing abadi ila yaumil qiyamah. Ini barokah dijelaskan niku barokah napa dijelaskan. Fahuwa lil arwahi, fahuwa mongko ta samaul haq, ngrungokno barang hak. Lil arwahi maring pira-pira roh. Lil arwahi maring pira-pira roh iku kutuha iku dadi kekuatane arwah. Walil asbahi lan maring fisik atau jasad hodauha dadi panganane asbah. Jadi barang hak itu luar biasa, iso mandu kita, yang jadi semangat. Nggih, jadi semangat. Walil qulub bilang ngrungokno barang hak itu dadi ning ati hayatuha. Utawi dadi uripe wa walil qulub hayatuha, dadi uripe qulub. Dadi uripe qulub. Misale ngaten nggih, niki kula contohno nggih. Kula contohno tenan nggih. Sayyidina Ali nate dawuh, "Lauku syifal ghata mastatu yaqinan." Somben nak ning kiamat telah dari Sidina Ali ning rada mlete jan dawuh wali-wali mesti ana mletene. Somben ning kiamat telah iku imanku gak tambah. Mbok somben aku wis mukasyafah, ghata wis dibuka, somben imanku mboten napa tambah. Mulane Syaikhul Qadir Jilani ngendikan aku iku aumu ning sekian segara termasuk wabah Jibril. Nah jare Abdul Hasan Asadali ini tak mari ngaji wali, sekali-kali ngaji wali. Jari Abdul Hasan Sadali, ana aumu fi sabati abkhurin termasuk nyebut wa bahri Jibril wa Mikail wa Israfil. Aku wis tau ning ngelangi segarane Jibril, Mikail, Israfil. Lha itu para syurrahu, nggih para syurrahu kalimatihi. Para ahli syarahnya itu menjelaskan jelas. Misalnya begini. Malaikat Jibril itu di langit tahu hamparan aras. Tahu hamparan alam samawi dari Zabarjat, dari Yakut, dari macam-macam. Terus akhirnya malaikat Jibril Israfil paling nyimpulkan apa? Betapa kuasanya Allah bikin sekian hambaran Zabarjat. Bikin sekian hambaran Yakut. Hambaran emas mutiara ning gone aras ning gone alam langit. Jare wong sing ning bumi kados Sayyidina Ali. Oh, kaya roh nyamuk. Nyamuk iku cuwili, ya meteng. Niku anake sepiro? Anake iki duwe organ tubuh, iki sepiro? Ya diurat, ya di alat kelamin. Iku sepiro? Engko kira-kira Jibril gede-gede iya iku ya angel gawene. Paham nggih? Jadi kuamangane nak cocokan kekuasaane Allah sitok cerita alam langit Zabarjat Yakut, sitok cerita napa nyamuk. Lah pas cocokan padha-padha kesimpulane annahu ala kulli syai'in qadir. Lan jare Sidina Ali, ndak ra padha wae, sampeyan kesimpulane ndak ra muni annahu ala kulli syai'in. Mulai dari Sidina Ali, kak, aku matilah imanku mau tambah, ndak ada podo. Lah tapi uang udah salah paham nih, mulai Sidina Ali dianggap sayyidu ahli torikoh, mulai orang torikoh kecuali sana tedok sinten Sidina Ali. Perkara ini pertama sing dawuh besar-besaran gitu di sinten Sidina Ali. Ya tenan, kira-kira mau kayak kenal malaikat Jibril, Mikail cerita alam langit udah sat ngene. Terus Jibril bedudono, iki lo alam bumi. Nyamuk ya selingkuh, ya rabi. Cilik, terus alat kelaminnya sepiro. Lah alat kelaminnya ya dia ono urat. Terus urate sepiro. Bolongane sepiro. Kok dia anak? Anake ning jero iku ya duwe urat. Urate anake sepiro. Ya duwe organ tubuh, ya ana penyakite. Terus kumane sepiro. Bakterine. Ya iku disebut inna wa la yastahi ajadriba masalam ma ba'udatan fama. Mulane kados kula niku wis mulai niru-niru. Mulane kula ape mati barang yo kira-kira cara cocokan wah padha wae tak angen-angen. Mulane masyhur Abdul Hasan Asadali ketika ngendikan niku wong darani kesane sombong tapi padha-padha makrifat tuh ndak sombong tuh normal. Walaqad kuntu a'umu fi bahri Jibril wa Mikail wa Israfil. Aku wis ngelangi ning segarane Jibril Mikail. Perkara ndekne pede. Ala Jibril ilmu klimake darah ana wa ala kulli syai'in qadir. Aku yo ana wa ala kulli syai'in qadir. Padha ilmune napa? Tapi nek sing ngomong kuwi ora pantes lho masalah.
Mau ikut tok, masalahnya kan swasta amatir ngene nak ngomong ngono kan terus koyo. Tapi nak kula meskipun paham nggih. Artinya paham logikane. Kula kan mboten amatir banget to nggih, terus paham, maksudnya logikane ku paham. Jadi kenapa wali-wali ku sering ngendikan aku wis aumu napa ngelangi ning Bakhri Jibril wa Mikail. Kira-kira umpama cocokan iku padha. Iku mau gawe nyamuk iku ora kalah nunjukno kudrahe Allah dibanding gawe alam malakut. Muga umpama cocokan, umpamane nak Sayyidina Ali nyontokno SBY presiden iso seneng Gus Dur seneng. Wah aku duwe contoh apik, ora tau duwe dhuwit uripe ora tau seneng tapi guyon terus rugen. Wah tambah. Wah iku luwih aneh. Karir ra duwe, jabatan ra duwe, tabungan ra duwe, iso buwi buanter. Wah iku angel gawene niku. Luwih angel gawene. Paham? Dadi gawe rugen wis duwe angel di. Angel rugen. Mergo nak wong jabat dhe dhuwit guyu wajar. Seneng wajar. Ora duwe apa-apa kok seneng. Wah iku desain sarangnya khusus. Khusus. Ora gampang. Lah ya iku tetep mbok nak ketemu ya nak ketemu malaikat Jibril. Ya Jibril ternyata kesimpulan kita sama. Tapi ada kalimat yang menyesatkan di SD saya, di beberapa SD itu ada guru rodok sarap. Itu ujian nasional itu agak dibongkak, agak dibuka, dibocorkan. Ketika ditegur itu soal aku alasannya ini, langgil Gus. Itu nyata ya, disalahkan kan ujian nasional kan nggak boleh dibuka. Gara-gara doa dibuka itu dipandu kalimatnya dia yang agak menyesatkan, tapi sudah ditiru. Wong ujian yang alam kubur ya dibuka ambek Kanjeng Nabi gitu ujian. Keren-keren. Oh, ibu kepala sekolah itu dipijatoni. Kowe Islam ta ora? Wong ujian ning alam kubur dibuka Kanjeng Nabi, mar buka pertanyaane dibuka. Padahal wah, ya rusak. Kalimatnya ya rusak. Tapi aja tiru. Lah niku sowan kula njuk pembenaran. Ranggil ya Gus, waduh. Jare buka ujian ku alasane. Wong ujian malaikat mungkar nakir apa? Dibuka iki terima ujian. Nasional ya. Wah, matekno wong. Tapi kalimat ngono ku wong ora cocok kowe eling mandi lho. Dadi diam-diam guru-guru sing manggar wae. Wah, mulai bahayane kalimat itu balik-balik. Jadi kalimat itu mesti ngandung kesaktian. Nah, mulane kena di kalimat hak iku latih terus nganti ketemu Allah. Mulane kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nub'atsu insyaallah taala minal alamin. Bahkan kita mati wis sangune napa? Kalimat. La ilaha illallah kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut. Nah, mriki wabiyan apa 'alaiha? Wa 'alaiha. Oh, nah teng daerah kula ana sing maca wabiha ana sing walih mboko ora sak muni-munine ngono. Alaiha nahya mulane saya napa kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'ats insyaallah taala minal alamin. Mulane aja geman kita duwe warisan kalimatul batil. Mergo kalimat batil yo mandu maksiat. Kabeh wong maksiat iku alasane jenenge wong. Ndak jenenge wong yo ngene bareng, jenenge mahasiswa yo pacaran bareng, jenenge dagang yo kudu bodoni bareng, nek ora mlaku. Kalimat sing nglafadzno dhisik sitok, tapi saiki wong sak bodoni sak donya kok alasane kok. Dadi kalimat batil yo mandu, kalimat hak yo mandu. Jadi saiki ender malane dawuh Imam niki kalimat ini mandu sing dadekno ruhe kulub. Nggih kalimat hak sing mandu dados uripe napa? Ati walil kulub hayat. Mulane kula niku mboten kepengin nggih. Dadi malaikat lah kula ora kepengin. Saiki kula sadar. Kena apa manusa iku imane kaya malaikat. Sekali dia benar itu ndak kalah hebatnya. Lho nggih sampean saiki pikir, misale pangeran gawe Jibril gawe malaikat ora mangan urip ya ana yaene iku ya butuh kudros sing luar biasa. Lah kita digawe butuh trombosit, butuh darah sing sangka kangkung, sangka tanaman. Iku oleh ngelola butuh teknologi sing luar. Dadi kira-kira cara Sayyidina Ali ketemu malaikat Jibril, masam kontak tapi sing aneh. Lah aku ora aneh. Wong ngelola sangka nabati dadi trombosit, dadi macam-macam yo. Butuh teknologi, butuh sains sing luar
Yang terima kangkung, terima makanan, disulap pangeran dadi gizi, dadi darah, dadi energi. Mono perangke apa macam-macam, tanpa instruksi songlo lagi dadi taek, dadi darah. Jadi mau cocokan wali bumi mbek wali langit itu kok ketemune padha. Ya kesimpulane inna wa ala kulli syai'in qadir. Lagi ra usah mikir wis muni ngono wae pokoke sampean inna wa ala kulli syai'in qadir ngono. Kok sama napa? Sama. Kulo nembe niku di ana guru sowan rumah aku perkara apa jebule diadili malah. Langgil lho Gus. Soale malaikat mungkar nakire dibocoro Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dikowo-kowo. Ya soal marbuka man Nabi kok dibocoro Kanjeng Nabi mulai saiki to. Iki trimo ujian deh. Wah, ya repot. Serepot ngono wong kok adu-adu. Tapi kalau namun cerita betapa kalimat itu mesti itu mancep. Sing ra cocok wae dia mikir. Hebatnya kalimat kan sing ra cocok wae. Jangan-jangan iya kan. Repot. Sing ra cocok wae mikir. Repot-repot. Tapi awak dhewe sinau kalimat hakin apa kalimatu hakin aliha nahya wa aliha namut wa aliha nufatu insyaallah taala. Lane carane mikir nggih gampil nggih. Misale sampean tangi kok kubur bayang angel nggih ngoten. Jenengan keng manusa terus tak Nabi Adam. Nabi Adam materine sangka tanah. Lah nek tanah dadi manusa iku wajar wong Adam ya sangka tanah. Lah sampeyan kita dadi tanah dadi manusa ya wajar karena dari materi yang sama. Sesuai kan kulino. Ya kulino. Nek iku cek ra iso bantah ngeten nafsune. Adam kita digawe iku minal Adam sangka ora ana. Ora ana dadi ana luwih angel kan sangka nihil sangka nol tanpa materi ana. Pemene saiki wis ana materi nih. Mau ngerekonstruksi ulang. Mestine luwih napa gampang. Wa huwal ladzi yabda'ul khalqa tsumma yu'idu wa huwa ahwanu alaih. Dadi Allah sing ngawiti gawe sangka ora ana. Langit bumi ra ana digawe dadi ana. Pemene nek wis ana dikembalikan kan lebih napa mudah. Iku ya jenenge kalimat. Nggih jenenge napa? Kalimat. Jadi kalimat itu akan mandu kita kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nub'ats insyaallah taala minal aminin. Walil asrar lan kalimah maring rahasia-rahasiane ati baqauha. Wa huwa lil asrar baqauha. Iku dadi abadine asrar. Fato ifatur mongko te ana kelompok wali iku asma'ah iku maringi pidanget ha ing taifah sapa al-haqq Allah taala bisyahidi tanzihi kelawan kesaksian nek Allah iku bersih sangka nyerupani makhluke. Dadi ana kelompok iku mok wiridane muni subhanallah pokoke Allah ora bakal serupa mbek makhluke. Wa taifatun sing kelompok iku asma'ah iku maringi pidanget sapa Allah ha ing taifah bina'ti rububiyati kelawan sifat kepengeranane Allah. Wa taifatun des kelompok iku asma'ah iku ngrungokno sapa wa ing taifah binati rahmati kelawan muk krungu rahmate Allah nyifati rahmate Allah. Wa taifatun des kelompok liya iku asma'ah ngrungokno sapa Allah ing taifah biwasfil kudrati muk nyifati kudrahe Allah. Dadi Allah gawe wong sugih cek kuasane Allah ana wong kok ndek dhuwit 200 triliun. Kulo nang ndelok teng TV sing bos-bos dunia ana wong kok ndek 200 triliun. Niku yo nunjukno nek Allah kuwasa kan. Wong kok ndek 200 Mau cara rugen kan gak kebuwe. Tapi wong iku ora rugen. Wong kok ujek urip yo. Wah, padha. Dadi akhire padha-padha darani kekuasaane Allah. Padha ra bisa bayangne kan. Sing sitok bayangno wong kok di dhuwit sakmono kan mohal. Sing kono bayangno kok ijek urip yo ngono. Wae padha wae bener. Tapi intine kan akhire nyifati nawa ala kulli syai'in qadir. Saka mamangka jumeneng lahum kedhe wong akeh sapa al-haqqu sapa wa ta'ala musmi'an haridat sing rungokno. Wasami ngekei napa rungu wasamian landat sing rungokno fasama mongko te ngrungu barang hakuhatul askari ku mulai buka tutup wa kasful asrori lan buka pira-pira barang rahasia wa barqatun lan jumleret lamaat kang jumleret apa barqah wa samsun lan srengenge tolaat kang mlethek apa samsun. Mane bar ngaji iki kudu dadi wali disanggep iki daftar nggih proposal gitu. Mbok ditampa ora tapi kan lumayan wis ora carane. Wes daftar sih, engkau diregistrasi. Nah, mari daftar wali kok daftar nenggone gawe paspor ngoten niku. Kudu ana surat kelakuan apa? Baik. Lah iku sing urip sing berhak nanda tangani wali-wali sing di lisensi.
Nah, Rukin yo tanda tangan aku urung tak gawe. Dadi daftar ku ana surat napa? Tanda napa? Kelakuan baik. Nah, iku golek mulane butuh mursyid tak perkara nggo nglesensi napa? Surat napa? Kelakuan baik. Tapi nak wali-wali sing papan atas niku sing ora apik wae iso diapikno gara-gara saking riyen ana sahabat nemu akale pol mati. Kuwabe sahabat nyekseni elek. Wah elek kabeh darane. Abu Bakar tok darani apik. Gara-gara Abu Bakar pikirane sederhana. Gusti kula ora biasa darani ana wong liya elek. Dadi mene apik. Saking supane Abu Bakar ora biasa darani wong liya elek ora biasa deh. Dadi kuwabe darane elek kuwabe malaikat sepakat iki neraka mergo secara konsensus secara pemilihan kalah kabeh darani elek. Bareng malaikat sepakat nglebokno neraka Allah ngendikan ojo. Tapi semua sahabat kecuali Abu Bakar nyekseni elek, berarti menang mayoritas dari malaikat. Jare pangeran, ora aku iku isin mbek kesaksiane Abu Bakar. Senajan to sitok iku Abu Bakar. Mergo Abu Bakar iku ora kulino mule wong iku elek. Dadi wong sing isinan ngono iku kekasihku. Ora lebokno swarga mergo kesaksiane Abu Bakar. Lah repote sen aku jenis sahabat mayoritas iku biasa darane wong elek ngono. Dadi rada angel njaluk lisensi aku rada angel. Cara Abu Bakar cek sugeng gampang ya. Njuk surat kelakuan apa? Baik. Perkarane dekne ra kulino darane wong liya apa? Elek. Tapi Abu Bakar wis kapundhut masalahe. No, cuma daftar mesti takokane pertama prosedur standar surat apa? Kelakuan baik. Nah, paspor gampang, yuk polisi cukup. Wasamul arwahu te ngrungokno pira-pira arwah bistima'il qulub sebab ngrungokno ati ala bisatil qurbi ing atase bangete parek bisa idul huduri kelan nyekseni hadiri Allah min wiri nafasin kelan tanpa kepentingan to wiri nafsin kelan tanpa awak-awakan takunu kang napa nafsun gunaka ing dalam kono-kono panggonan fatara mengko ningali sira hum ing para wong apik stoifah wau fisama ing dalam ngrungokno hak walihina iku bingung kabeh khuyara terus bingung Romikina tur mandeng kabeh usara tur kare tersandra kabeh khosina kali khusuk kabeh sukara tur kali mabuk kabeh. Maksudnya mabuk kebenaran ora mabuk ngefly niku mboten. Wa'lam. Nah niki sing penting ya. Iki daftar pertama ilmu niki. Wa'lam nang ngerti ya sira. Ana wa satune wa ta'ala khalaqa gawe sapa Allah min nuri bahaihi saking nur kebesarane Allah. Baha niku maknane jumlorote sinar nur. Nur sing nemen padange jenenge baha Allah. Min nuri bahai saking nur padange Allah sab'ina ing 70 sab'ina alfa malakin gawe 70.000 malaikat minal malaikatil muqarrabin. Dadi malaikat muqarrabin niku sangka nure Allah digawe pinten 70.000. Wa aqamahum lan jumenengna sapa Allah ing malaikat muqarrabin benal arsy antarane aras wal kursi lan kursi. Fi hadratil unsi ing dalem bangete asik mbek Allah. Unsun maknane anis itu seneng mbek pangeran. Lane kathah jenenge Anis kados Habib Anis maknane apa? Uripe wasik mbek pangeran jenenge apa? Anis. Lane kathah tiyang-tiyang alim jenenge sinten? Anis itu asik mbek pangeran. Aja koyo kowe asik mbek dhuwit. Libasuhum te pakaiane para malaikat as-suful akhdar. Iku suf. Napa manan mriki? Katun utawa suf no? Kapuk sing napa? Biru. Akhdar boy biru boy ijo. Kula nu biru ijo ora bedane. Kowe bangsa niku lah. Wa wujuhum te wajahe para malaikat kal qamari kodiner menan ayatul badri. Faqamu mongko jumeneng sapa malaikat faqalu mutawajjidina hale ngrasa asik kabeh. Wajdunu asik. Walihina terbingung kabeh khoyaro. Dadi seneng saking kan wong susah banget yo bingung, seneng banget yo. Misale Rohin saiki dhuwit 1 juta, engko terus bingung. Temen-temen terus mati. Ya. Mengane ora usah kei, nek mati malah. Riyen kan kata toh tiyang tok SDSB langsung napa? Mati. Mana yang biasa untuk wong elek, untuk wong ayu langsung mati. Jadi pengiran wis pinter, kena apa biasa akeh untuk wong rapati ayu, untuk wong ayu apa mati gitu. Waget terus mati. Khosina, jadi seneng banget ya bingung banget. Ya bingung. Lah manusa ngoten niku, seneng banget ya sukaro, bingung banget. Sukaro. Khosina kali khusuk kabeh sukaro terus kali mabuk kabeh lho. Wa tarana sukaro wa mahum bisukaro. Mudkhuliku mulai digawe sapa kabeh muharwilina kali mlayu banter kabeh. Muharwilina. Nggih mumpung kula eling dadi kula ngaji insyaallah sakniki sing ngaji Februari niku tanggal ya pokoke tanggal 21 nek mboten 22 pokoke niki ngaji kodok.
Niku Pak Rum niku kacau tangklet kula. Gus kok gundul apa tahalul. Kula niku badhe geng Israel geng Palestina niku kan gundul. Jare Pak Rum napa tahalul? Oh tahalul kok pengaruh Israel. Mergi nak teng Masjid Aqsa niku visane derek napa? Israel. Kula ditakoki bojo kula, kalau teko niku gundul. Gus kok gundul alasane apa? Lah ya tahalul apa kok pengaruh Israel. Jadi ya tapi ora wajib kok pengen mawon. Lah berhubung ditakoki tak jawab menten mesti. Muhar wilina halim layu banter kabeh min ruknil arsi saking cagahe aras ila ruknil kursi maring cagahe kursi. Mane kabeh wali-wali nate ngipi nyekeli aras. Mergi tiang-tiang sae niku ciri utamane jeng benteng alam malakut itu nyekeli aras, nggih nyekeli sakane aras. Mulane teng hadis-hadis sahih ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tangi saking kuburan niku waraaitu Musa akhidun biqaimil arsi. Waduh, dadi nabi badhe tangi, badhe niku sowan Allah teng aras. Nggih. Lah kanjeng Nabi kan nyekeli aras, napa saka aras yang lain. Ngerti Nabi Musa ning pojok. Mulane aku ora roh Musa mbek aku bodhi sik endi. Karane padha-padha nyekel napa? Aras. Lah tiang-tiang sae niku tes-tesane dadi wali ta ora. Dadi antar wali iku ngerti perkarane nate do kepanggih pas dolanan teng napa? Aras. Lah wali ku ora roh kecuali wali. Mulane sampean ora perlu roh. Iso wae sampean wali tapi ora ono wong napa roh. Lho nak nakale sing roh akeh maksudnya tapi kan. Lah yo nak nakalmu sing roh kan akeh, nak waline ora roh. Nah iku penake kan ngono urip. Aja geman kengene aku iso wae aku wali ke ora roh. Kalau di kanca mondok itu 10 tahun, itu goblok kira karuan. Ditakoki hukum kira tahu roh, nak musyawarah yang menengah. Tapi dia jenenge mondok suwi tetep pinter. Aku mau kok Gus Bak nak ditakoki jawab. Aku wis ngetokno barokah ilmu sirron. Kira ngajar. Jadi meraktekno ilmu sing napa rahasia. Lah takoki ora tau jawab. Parah. Wani saiki dadi kiai ngertakoki hukum pakaian sithik nelpon aku. Gus iki jawabane piye? Dekne jawab nak jare Gus Bak ngene. Tahu ana santri kok ajar kok ora cara jenengan. Iki tawadhu iki. Padahal iki goblok tenan. Wah, patel dong. Sampai saiki terkenal dene kiai tawadhu. Apa tak bongkar ra mentolo. Waduh diobloknya ra karuan. Tiap tak, tapi barokah mungkin ya ana barokah juga. Tetep dadi kiai ngerti niku. Takok yang LCD nelpon kula. Tapi dekne sae, dekne nganggep hae salam templek wis separuh hae kula gara-gara sering sowan kula nak salam templek kata-kata royalti Gus. Kira ngajar. Mau takok yang LCD ora iso nelpon. Jare aku ajane ya iso, jawab kok Gus Bak iso, tapi jogo riak. Atek to. Payah. Jadi suwe-suwe wong ngono wali ora ono sing ero. Iso wae aku wali kowe. Wes penak. Mulane agama iku penak lho nggih. Sedekah alaniyah yo apik ben ditiru wong. Lah ana wong medhit iso wae sedekah siri. Lah yo repot. Akhire wong medhit-medhit didali. Iso wae aku sedekah kowe ora roh. Wah, yo repot. Nak sing ora tau salat qobliyah badiah iso wae salat bengi ra ono wong. Saiki mulane suudzon ku elek-eleke suudzon. Perkarane iso wae wong sing tukang sedekah ora ono wong. Lah tapi padha wae iso wae nakal ora ono wong ro. Tapi wali-wali sing papan atas pun pasti kenal karena pernah ketemu padha-padha tawaf teng aras. Muharwili min ruknil arsi ila ruknil kursi. 5 krono perkara. Lah kowe saiki ngrasa tau ketemu ta ora ngono wae. Gak usah sombong-sombongan tau ketemu ta ora. 5 maring perkara bihim kang ana ing dalem para taifah min siddatil walahi saking bangete bingung. Dadi sowan wali-wali yo kuwacu. Sowan pangeran wis tok aras ora malah tengok-tengok, ngalor ngidul saking bingung. Lah iya. Jarene wali kok napa bingung. Dadi saking panike sowan pangeran mlebu metu. Kok aras bareng marake pangeran di moro kursi balik ning aras. 5 bihim min siddatil walah saking bingung.
Fahum mongko te para auliya kabeh sufiyatu ahli sama iku dadi wong sufine ahli langit. Fa Israfil mongko te malaikat Israfil kok iduhum ketuane. Kok itu sing mimpin sing ngatur. Wa mursiduhum lan dadi pemandune. Mursid itu pemandu. Wa Jibril utawi malaikat Jibril raisuhum iku dadi ketuane. Dadi teng Mali ana organisasi. Dadi angger gak ditak Jibril ya wis. Dadi Jibril ngukure gampang, kok ndak pernah kesini ngono tok. Dadi gampang ngukure. Ana wong ning donya kok terkenal wali untuk salam tempel akeh duwe akeh. Jibril tetep roh, legal ta ora roh. Karena ukurannya gampang, kok ndak pernah apa? Wa Jibril te malaikat Jibril raisuhum iku dadi ketuane wa mutakallimuhum lan dadi juru bicarane. Dadi sakwise sowan Allah ternyata do mriyang rawani matur dhewe. Lah sing wani matur sinten? Jibril. La wal haqqu te Allah taala iku anisuhum iku zat sing nyenengno mereka. Anis iku zat tempat. Mulane wonten Habib alim jenenge Habib Anis, pancen lafat anis dalam bahasa wali itu populer. Jadi wal haqqu te Allah taala iku anisuhum, iku zat sing mengasikkan mereka, zat sing dadi keasikane mereka. Paham ya, zat sing dadi keasikane napa? Mereka. Wa malikuhum lan zat sing dadi kepemilikane mereka. Jadi mereka merasa di dunia dan akhirat hanya duwe Allah Subhanahu wa taala. Ya ora duwe swarga, ora duwe neraka, ora duwe kepentingan, namung duwe Allah Subhanahu wa taala. Fa alaihi mongko ing atase kabeh assalamu te salam. Untuk salam minallahi azza wa jalla sing Allah azza wa jalla muni al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.